Priyane menapa dasi aku kuwi piye menika lho. Napa klentu boten menika? Napa pundi? Siang niku. Iki lho, bener kaki sisa. Kok jadi diceritain ngono-ngono. Kepiye to Le Basir? Nah, mau. Mriki napa pundi? Napa mriki ki mawon? Ingatan. Piye? Aku sampe niki ki piye? Abdi ning kene wis pirang-pirang taun kok ndak dadi ngendikani bendina sih. Kok malah aku bengu-bengu iki kursi wae. Iki lho bendarane iki lho. Lagi susah dilipur apa piye ngono lho yo. Ini kita sampai